Lusukan mayung-mayung. Alhamdulillah oleh ganjaran bokong. Cece wong aja susui tambah dep. Oh wong tua tuh gawa gedang rep diseni gedang. Junggelek tangi manan arum kendori arum mano mano suri dina celahani witing pari ojo kecelok witing pari mencelok ati kudai saluk ledak. Nanti mencok ora gelem mencok rene. Kudune menceloke karo si tukang kendang apa tukang jedor? Ya tukang kendang kabeh. Tukang jedor wis lempoh dipencok. Tukang jedor wis tuwa. Aja gelek tangi maneh. Jung mandune apa manu-manu bocah mencloan dhuwur pager bojo menclo dhuwur pager menclo anding dhuwur gedhang sawuk ledhang. Nah lombok kawit mau sing nang kene nganggur ora pencloki jlempat-jlempit nang kono menclo. Sing sabar. Aku tak mapan eh. Mbok andang penclok. Aku mapan orang gowo gedang. Ko sinomane kayaknya dadi meneh mlayu. Menclok. Itu lho sinoman. Aja kuwatir. Kenang penclokan monggo. Oh. Bebayani. Ajengatno. Senggala. Ajenggale tangi mane arum kondori yo kendo panu e apa manu manu putih cloan luar pager elek luar pager mencloan luar pager deen sangkling dah tekan meh meh gih. Hati-hati tekan gono sinoman. Yes, siap, toto. Konek kepencelokan bayar. Rong ewu mangatus. Ajeng gelek tangi maneh arum kondori kondori opo mano mano menclokan dhuwur dhuwur ojo menclok papa sawu menclokan sing klambi sawu kleta gis mane sawu yo titik-titik wis mindo. Laris ya bun. Alah. Apa? Entek. Aku meri ora dipencloki kawus gagal fokus. Ajeng gelek tangi mangan nang kendari opo mano mano bocah menclokan papa gedang ojo menclok papa gedang menclokan klambi gelem sanggon-gon ya kuwi. Yalah.
Thank you.
Yeah.